Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan di babul wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Babul wudu ai hadza utawi iki kitab iku babul wudu bab martelake wudu. Ai hadza utawi iki kitab iku babul wudu bab martelake tentang wudu. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa anau dawuh anahu sak temening Kanjeng Nabi apa anau dawuh anahu sak temening Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi laula an asuqa lamun ora yen toh dadi ngebotake laula an asuqa lamuno ora yen toh ngabotake dadi ngebotake laula an asuqa lamuno ora yen toh dadi ngebotake ala umati ing atase umat ingsun laula an asuqa lamun toh yen toh ora ngebotake ala umati ing atase umat ingsun la amartu mongko yektine perintah sapa ingsun hum ing umati la amartu mongko yekti perintah sapa ingsun hum ing umati bisiwaki kelawan siwak ma'akuli wudu'in sertane saben-saben wudu ahroja ngetokake hu ing hadis sapa Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad wa Nasai lan Imam Nasai wa sahahalan nyohehake hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah wa dzakara lan nuturake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari taklikon halih den gantungake Di Rasulullah dawuh, jikalau tidak memberatkan umatku, maka saya perintahkan umatku itu melaksanakan siwak setiap dia mau melaksanakan apa? Penting siwak. Jadi mau wudu, mau sholat, mau maca Quran itu sebenarnya apa? Sangat dianjurkan untuk melakukan siwak. Berarti sebelum wudu sebenarnya sunnah untuk melaksanakan apa? Siwak. Ya, nah zaman saiki modern siwak ganti gosok gigi. Kena sing siwak yang sesungguhnya ya kayu siwak. Nah aku memang senang. Jadi paling kalau siwak kan 15.000 iso detek keloro soalnya. Nang mulut enak, bau barang enak. Jadi ndak kecut dah. Terus ya memang ciri khas itu ya memang bawa siwak. Karena muta'alim kan adab daripada orang belajar itu kan identik dengan apa? Siwak.
Wa an humron lan saking humron. Ya, wa an humron lan saking humron. Humron itu Ibnu Ibn. An Utsman saking Utsman Ibnu Affan, an Utsman saking Utsman. An Utsman saking Utsman. Iku da'a mundut. Iku da'a mundut. Da'a mundut jupuk ya. Da'a nang kene diartike mundut. Walaupun sajane kan manggil. Iku da'a mundut sapa Utsman. Iku da'a mundut sapa Utsman biwuduin kelawan banyu kanggo wudu. Biwuduin kelawan banyu kanggo wudu. Iku da'a mundut sapa Utsman biwuduin kelawan banyu kanggo wudu. Pago salam mangko nuli ngusap sapa Utsman. Pago salam mangko nuli ngusap sapa Utsman kafaihi ing epek-epek lorone Utsman. Kafaihi ing epek-epek lorone Utsman. Salah samaroten kelawan telung ambalan. Salah samaroten kelawan telung ambalan. Pago salah kafaihi salah samarot. Pago salah mangko nuli ngusap tombaso sapa Utsman. Kafaihi ing epek-epek lorone Utsman. Salah samaroten kelawan telung ambalan. Summa tamat madha mangko nuli kemu sapa Utsman. Summa tamat madha mangko nuli kemu sapa Utsman. Wastang sakolan nyesep banyu irung. Wastang sakolan nyesep banyu irung sapa Utsman. Wastang sakolan nyesep banyu irung sapa Utsman. Wastang saro lan nyemprotake. Wastang saro lan nyemprotake sapa Utsman. Wastang saro lan nyemprotake suma Utsman. Suma gosala nuli baso atau ngusap. Suma gosala nuli baso utawa ngusap sapa Utsman. Wajhahu ing wajahe Utsman. Wajhahu ing wajahe Utsman. Wajhahu ing wajahe Utsman. Salah samaroten kelawan telung ambalan. Salah samaroten kelawan telung ambalan. Summa gosala nuli baso utawa nuli ngusap sapa Utsman. Summa gosala nuli baso utawa ngusap sapa Utsman. Ya dau ing tangane Utsman. Ya dau ing tangane Utsman. Al yumna kang tengen. Al yumna kang tengen. Ilal mirfaqi ya sertane sikut. Ilal mirfaqi sertane sikut utawa tumeka sikut ya oleh. Ilal mirfaqi sertane sikut utawa tumeka apa sikut. Salah samaroten kelawan telung ambalan. Salah samaroten kelawan telung ambalan. Summal yusra mongko nuli tangan kang kiwa. Summal yusra nuli tangan kang kiwa. Summal yusra mongko nuli tangan kang kiwa. Misla dalika. Summal yusra mongko nuli tangan kang kiwa. Misla dalika halih madani mengkono yamin atau yumna. Nah tulisannya yumna yamin ini kanan. Halimat misla dalika halih madani mengkono al yumna yadahu al yumna pikir duwe kae yadahu al yumna ya. Sak sampune ngono pripun? Summa masaha nuli ngusap. Summa masa nuli ngusap sapa Utsman. Summa masa nuli ngusap sapa Utsman biroksi kelawan rambut sirai Utsman. Biroksi kelawan rambut sirai Utsman. Summa gosala nuli baso sapa Utsman. Summa gosala nuli baso ta nuli ngusap sapa Utsman. Rijlahu ing sikile Utsman. Rijlahu ing sikile Utsman al yumna kang tengen. Al yumna kang tengen ilal ka'bain. Al yumna kang tengen ilal ka'bain sertane polok loro. Ilal ka'bain sertane polok loro utawa temeka polok loro. Ilal ka'bain sertane polok loro utawa temeka polok loro. Salah samarot kelawan telung ambalan. Salah samarot kelawan telung ambalan. Summal yusra nuli sikil kang kiwa. Summal yusra nuli sikil kang kiwa. Summal yusra nuli sikil kang kiwa. Misla dalika halih madane mengkono rijlahu al yumna.
misla dalika halih madani mengkono rijlahu al yumna. Sumakola nuli ngendika sapa Utsman, sumakola nuli ngendika sapa Utsman, ra'aitu ningali sapa ingsun, ra'aitu ningali sapa ingsun, sumakola nuli ngendika sapa Utsman, ra'aitu ningali sapa ingsun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadhu'an halih wudu sapa Rasul, tawadhu'an halih wudu sapa Rasul, tawadhu'a halih wudu sapa Rasul, nahwa wudu'i ing madani wudu ingsun. Nah wa wudu'i ing madani to sepadane wudu ingsun monggo nah wa wudu'in ing madani wudu ingsun apa sepadane wudu ingsun hadza ya iki wudu hadza ya iki wudu mutafaqun alaihi hadza mutafaqun alaihi. Jadi ini hadis yang kedua cara kita menjalankan apa wudu. Jadi kalau menurut hadis ini ya di samping kita baca bismillah baca apa nih niat itu berarti yang dimulai pertama adalah apa? Mencuci tangan. Ya, kafaihi ini adalah apa? Cuci tangan 3 kali. Setelah itu cuci tangan berarti apa? Tama madhah, kemu, ya berkumur. Nanti dalam hadis yang lain kumurnya ini pun juga berapa? 3 kali. Setelah berkumur apa? Wastang sako, nyesep apa? Memasukkan air dalam hidung. Ya, setelah itu dibuang. Itu pun juga 3 kali. Dan nanti yang jadi perbedaan ada praktek antara kemu dan masukkan air hidung itu satu paket, ngambil air jadi untuk mulut dan sekalian apa hidung langsung dibuang itu selama 3 kali. Tapi nanti ada juga praktek kemu air sendiri masukkan air hidung juga apa perbedaannya di situ. Monggo mau mengikuti yang mana silahkan. Gitu. Jadi cara kemu sama air masukkan air dalam hidung itu ada 2 praktek. Ada yang satu ambilan itu tadi untuk 2 langsung aktivitas. Jadi langsung masuk ini, masuk ke mulut juga masuk ke hidung. Setelah itu dibuang itu hitung 1 lagi. Tapi nanti ada cara wudu kemu sendiri. Ambil lagi 3 kali. Setelah itu baru apa? 3 kali. Ini masih sunahnya, ya. Nah, setelah cuci tangan apa tadi ke kemu kemudian masukkan air ke dalam hidung sebelumnya adalah siwak dulu. Kemudian apa? Summa ghasala wajhahu. Setelah itu baru membasuh apa? Muka. Nah, di sini Imam Syafi'i lah yang menekankan pada saat basuh muka itulah kita melaksanakan apa? Niat untuk apa? Wudu. Gitu ya. Ini. Jadi basuh apa? Muka wajhahu salasa marat 3 kali. Dan basuh muka itu sebenarnya tidak ada aturan dari mana atas ke bawah ke atas atau tengah samping atau itu sebenarnya no problem. Intinya muka itu harus basah semua dari air wudu. Paham ya? Ya batasan muka itu yang mana? Yaitu rambut-rambut ini tadi. Ya atas juga gitu sampai apa dagu ini. Ya nah sini ini jadi perdebatan saja karena nanti kalau ada lehya, ada janggut, ada apa jenggotnya itu berarti kan yang sini tidak harus kena, cukup di sela-sela. Makanya sini ini jadi perbedaan. Ada yang mengatakan ini bukan daripada muka. Ya karena apa? Nah standar yang disebut muka Imam Syafi'i ya sing dingerti orang sing angel. Yang dilihat, ditatap, kelihatan, tidak sambil apa? Ngerti kok besar Indonesia itu namanya muka. Ya. Oh, samping ini ya sudah, atas ini kelihatan sudah. Tidak harus nak ngerti ketoknya di RWC. Oke. Muka 3 kali, summa ghasala yada. Setelah muka terus apa? Tangan kanan dulu sampai siku berapa? 3 kali. Jadi biasakan ya memang menyelesaikan tangan kanan dulu. Tidak usah gantian. Ya sering itu kan praktek apa? Gantian. Sebenarnya kalau melihat teksnya hadir tidak gitu wudu itu. Wudu itu ya tangan kanan selesaikan dulu berapa? 3 kali. Setelah 3 kali baru pindah apa? Tangan kiri. Ya dibiasakan gitu aja. Karena kadang kan gini. Nah, dihitung 1, loro, 3. Nah, sebenarnya 3 kali itu selesaikan yang kanan dulu. Ya, baru apa? Yang kiri juga berapa? Kemudian ada perdebatan lagi perbedaan ini tidak
termasuk dari bagian sah dan tidak sebenarnya, cuma etika. Itu ada yang bahasanya sekarang yang dipertanyakan itu tangan itu dari sini ke sini atau dari sini ke sini. Paham enggak bahasanya? Nak jenengan kan enak terang ya mengisor ya. Paham enggak? Karena terang gitu akhirnya kan dari sini ke bawah basuhnya. Kan gitu ya. Tapi nak praktek Rasulullah sebenarnya ini tangan gini. Jadi air itu jatuhnya gini. Jadi tarikannya dari sini ke sini. Ya, ini 3 kali. Jadi kita basuhkan gini berarti. Makanya konsekuensinya kan sini apa? Nah, jenengan kan gini sih. Tapi itu enggak ngaruh dalam sah dan tidak. Cuma yang bagus tuh gimana? Berarti tangan kanan berapa? 3 kali. Baru apa? Tangan kirinya berapa? 3 kali. Oke. Jadi di sini dikatakan yumna yusra barusan. Jadi ojo ganti-ganti ya. Ini yang kadang wudu dengan ganti-ganti mau kan? Itu zaman anak-anak aja. Nah sekarang wis ngerti hukum jangan gitu. Kemudian setelah itu masa biroksihi rambut kepala. Ya. Masaha, kata-kata masa itu ngalir jadi. Makanya sebaiknya rambut kepala itu dan penekanan sebenarnya itu nak dalam hadis ini semua nanti dipelajari. Itu rambut kepala itu cukup sekali aja, tidak 3. Nah, biasanya kan kita 3 tuh, itu ternyata sebenarnya cukup apa? Sekali. Cuma praktek sekali Rasul itu bermacam. Yang maksimal ngambil air gini, diusap dari kepala sampai tengkok, ya, kembalikan lagi, itu sempurna. Sudah, itu saja. Paham ya? Kemudian yang jadi perdebatan lagi ada 2 perdebatan di sini untuk membasuh telinga. Paham ya? Basuh telinga itu ada 3 praktek. Praktek pertama telinga itu basuhnya bersamaan dengan muka. Jadi pertama muka tadi itu sekalian. Paham tak? Nah dalam Quran kan tidak ada telinga kan? Quran itu kan muka, tangan, kepala sama apa? Kaki. 4 rukun sebenarnya. Telinga ini bagian daripada sunnah. Dan akhirnya ada yang menganggap bahwa telinga itu bagian dari muka karena kelihatan tadi. Sehingga ada yang membasuh itu sekalian. 1, 2, 3, ada sekalian. Yang kedua, ada yang membasuh telinga setelah apa tadi? Rambut. Nah, ini pun ada 2 prakteknya. Ada gini langsung ditarik, langsung gini, ya. Oke. Ada yang pisah antara rambut dengan apa tadi? Ini. Jadi rambutnya dulu, baru ngambil rambut. Monggo, mau ikut yang mana sih? Nah, jenengan semanok sing wis biasane piye gak ngubah-ngubah. Nah, saya kan gonta-ganti. Karena memang ngerti, kan tahu, oh caranya ono telu mau. Nah, yang ditekankan sebenarnya itu untuk rambut kepala itu cukup sekali, tidak 3. Nak muka tadi 3, tangan tadi 3, berkemur itu nanti dalam hadis bawahnya ada 3, ya. Kemudian masuk air di dalam hidung juga berapa? 3. Tapi nak untuk rambut kepala itu cukup apa? Sunahnya sekali. Ya mohon. Nah, lebih dari sekali, ya tetap sah. Gitu loh. Sunahnya adalah apa? Sekali. Kemudian setelah rambut kepala tadi, summa masabira, summa ghasala rijlahu, kaki. Nah, kaki juga seperti tangan. Berarti selesaikan dulu kaki yang kanan dulu. Ya, kanan. Jadi berarti wes kaki ini selesaikan dulu 3 kali dulu. Ya, oke, basuh semua. Dan usahakan ya jari-jari itu tetap basah di sela-sela, nanti dalam fikih itu sunah banget. Biar apa? Air kena. Karena nanti ada hadis, ada seorang sahabat itu wudu, ternyata kakinya ada sekecil sekali tidak kena air. Akhirnya Rasulullah perintahkan supaya ngulangi lagi. Gitu loh. Kenapa? Karena kaki tadi sampai mata kaki itu rukun yang harus apa? Basuh. Makanya yang tadi suruh basuh. Gitu. Gitu ya. 3 kali kanan, setelah itu apa? Baru kiri. Oke. Sumadah. Utsman kemudian baru menyampaikan, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaddo'a nahwa wudu'i hada. Aku melihat Rasulullah itu cara wudunya seperti itu.
Para sahabat kan banyak yang melihat cara wudhu Rasul, tidak beliau saja. Tapi inilah yang dijadikan standar hukum yang kebanyakan kita gunakan. Gitu ya, cuci tangan dulu, kemudian berkumur, masukkan air dalam hidung, masuk muka, ya kemudian apa tadi kedua tangan, rambut, nah biasanya kan telinga baru apa? Nah, telinga tadi fleksibel, mau taruh kemana mau, maka jangan kaget. Nah, ada wong wudu langsung gini tuh tidak usah kaget. Dan itu sah-sah saja. Wong bahasa ekstrim aja itu kalau perintah Quran itu kan cuma 4. Jadi bahasa kasarnya andai kan tidak ngambil sunah-sunah tadi cuma 4 ini tetap apa? Sah. Jadi gampang gitu. Jadi gaya aneh. Gitu. Nah, kayak ketemu terus masukkan air dalam hidung, kemudian ini kan hukumnya cuma sebatas apa? Oke. Paham? Anak sing takok ki ora? Wis bener kabeh ngundune berarti. Biasanya ki rambut kepalane sing rata-rata telung. Ya Allah, rapopo lah. Oke. Wa an alilan saking Ali radhiyallahu nih. Ya. Wa an alilan saking Ali radhiyallahu an fi sifati wudu'i nabi ing dalem mertelaake utawa jelaske sifat wudune nabi. Fi sifati wudu'i nabi ing dalem mertelaake utawa jelasake sifat carane wudune apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Ali, mohon maaf ya bener. Kala ngendika sapa Ali. Kala ngendika sapa Ali. Wa masahalan ngusap sapa Kanjeng Nabi, wa masahalan ngusap sapa Kanjeng Nabi biroksihi kelawan rambut mustakanipun Kanjeng Nabi, biroksi kelawan rambut mustakanipun Kanjeng Nabi wahidatan halih sepisan. Ini landasan hukumnya ya, wahidatan halih sepisan, wahidah satu ya. Oke, jadi nak rambut menurut sahabat Ali tadi Rasul itu seringnya cuma apa? Bicaranya tadi maksimalnya air ke atas, bawah, tarik. Untuk laki-laki, perempuan kedawan. Oke. Akhraja ngetokake huwe ngati sapa Abu Dawud. Wa an Abdillah lan saking Abdillah ibnu Zaid ibnu Asim radhiyallahu anhuma fi sifatil wudu ing dalem ya jelaske atau mertelake sifat wudu'e Kanjeng Nabi ya, fi sifatil wudu ing dalam jelaske atau mertelake sifat carane kena sifate wudune Kanjeng Nabi atau carane wudune Kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa Abdullah ibnu Zaid ibnu Asim. Lain ngendika bagaimana wa masalan ngusap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Biroksi kelawan rambut mustakanipun Kanjeng Nabi, biroksi kelawan rambut mustakanipun Kanjeng Nabi, Pak Bala mongko nuli ngusap sinten Pak Bala mongko nuli ngusap ya arah ngarepe sapa Kanjeng Nabi, Pak Bala mongko nuli ngusap arah ngarepe napa kepala mustaqane Kanjeng Nabi. Pak Bala mongko nuli ngusap arah ngarepe mustaqane Kanjeng Nabi. Pak Bala mongko nuli ngusap arah ngarepe mustaqane Kanjeng Nabi. Sapa Kanjeng Nabi? Biyadehi kelawan tangan lorone Kanjeng Nabi. Biyadehi kelawan tangan lorone Kanjeng Nabi. Wa adbara lan ngusap burine. Wa adbara lan ngusap burine mustaqane Kanjeng Nabi. Wa adbarolan ngusap mustaqane atau burine mustakane sapa Kanjeng Nabi. Mutabakon alaih mau tadi prakake dari muka ya ke bawah. Nah, biyen ngritike guru saya itu kebanyakan kita kan tidak dialirkan, cuma ini aja
dipupuk biasanya. Nak masaha itu mengalirkan seni bidetnya. Tapi ya memang wong nanti ya ana hadis kok sing penting ana banyu kena lampu ya sah. Tapi nak wudune jelas sah. Wudune jelas sah. Cuma yang dikejar kan sunnahnya. Paham enggak bahasanya? Karena sunnah itu menambah poin di dalam melakukan kewajiban atau rukun itu sendiri. Jadi di samping sah kita dapat poin apa? Sunnah. Itu yang dikejar. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nah, seneng karo Allah ya ikuti perintah Nabi. Kan itu bahasanya. Sunnah itu kan mutafaqan alaih hadal kawikati siku mutafaqan alaih wa filatin lahumma wa filatin lan iku ing dalem siji lafat lahumma kedua Bukhari Muslim lahumma kedua mutafaqan alaih utawa Bukhari Muslim utawi lafat bada'a ya bada'a bi muqaddami ra'sihi bada'a utawi lafat bada'a bi muqaddami ra'si mubtadae kah wafi lan iku ing dalem lafat kang meneh lahuma kedue Bukhari lan Muslim utawa mutafaqan alaih utawi lafat bada'a bi muqaddami ra'sihi. Jadi maksudnya sama tapi teksnya hadis yang berbeda. Ya. Nah, teksnya itu ada gini bada'a ngawiti sinten Kanjeng Nabi, bada'a ngawiti sinten Kanjeng Nabi bi muqaddami ra'si kelawan sisih ngarepe bi muqaddami ra'si kelawan sisih ngarepe mustakanipun Kanjeng Nabi bi muqaddami ra'si kelawan ngawiti ya kayak ngawiti ya muqaddami ngawiti kelawan ngawiti sisih ngarepe mustakane Kanjeng Nabi bi muqaddami ra'si kelawan ngawiti sisih ngarepe mustakani Kanjeng Nabi. Jadi dalam satu hadis bahasanya jelas mulai dari depan dulu. Hatta dhahaba sehingga nglakokake sapa Kanjeng Nabi. Hatta dhahaba sehingga nglakokake sinten Kanjeng Nabi. Hatta dhahaba sehingga nglakokake sapa sinten Kanjeng Nabi bihima kelawan yatehi bihima kelawan yatehi bihima kelawan yatehi ila qafahu marang kitoke Kanjeng Nabi ila qafahu marang dosa kramane kitok ya Pak. Golek dhewe ya. Google ila qafahu maring kitoke Kanjeng Nabi summaroda nuli balekake sinten Kanjeng Nabi summaroda nuli balekake sinten Kanjeng Nabi huma ing yadehi nggih rujukan dhewe ya. Nak yadun kan tangan siji, nak yadehi kan tangan loro. Yadehi huma ing yadehi summaroda nuli balekake sinten Kanjeng Nabi huma ing yadehi ilal makani maring panggonan ilal makani ilang panggonan alladzi bada'a kang ngawiti sinten Kanjeng Nabi alladzi yo nakke badal ngene alladzi yo makan ya ilal makani maring panggonan alladzi yo makan bada'a kang ngawiti sapa Kanjeng Nabi minhu saking alladzi jadi prakteknya ngambil air ya dari depan sampai kita dikembalikan lagi sampai depan sungai nanti sekali-kali prakteknya ngomong ya makanya akhirnya ya mau nggak mau kan ya kayak kuyupen kan itu ya kuyupen buat saya sih tidak apa-apa tengah apa ini ya jarang dong untuk soal ini minyak rambutnya jadi ini hilang kabeh mana Kang Sofi kan rambutnya lebih tua tapi nanti ya hadis termo sidik ini ya oleh penting buri kan ya oleh sah makanya nak sudut pandangnya dalam memahami nak wudhunya jelas wis sah ngene lho ini kan cuma pertanyaannya sunnah itu karena nanti ada orang yang betul-betul sunnah itu jadi suatu beban gitu loh ya, padahal kita itu beragama kan harusnya mengikuti sunnah ini tadi. Nah sah sih secara fikih sudah sah sehingga sunnah itu pengen memperindah menjadikan wudhu kita semakin apa berkualitas
Biar lek ngajari ngono ora kan? Telinga prakteknya kan kadang cuma dijawab-jawab ngeten langsung. Nanti ada nengkene telinga itu memang itu dimasukkan, jari ini masuk, ini berjalan. Nah, ini berjalan. Jadi ini berjalan, ini masuk. Ini. Nah, makanya yang sebutkan ada memang. Oh iya. Nah, nengkene udah sunahnya itu gitu. Iya. Nah, makanya ya nak wudunya sah, kita bilang wis toh kita tidak nolak wudunya tetap apa? Yang kurang itu apa? Sunah ya. Nah, sunahnya nanti memang gini. Ya. Oke. Nanti ini baru masalah kepala. Nanti ada untuk yang telinga. Oke. Wa an Abdillah ibnu Amr. Wa an Abdillah ibnu Amr lan saking Abdillah ibnu Amr radhiyallahu anhuma fi sifatil wudu'i ing dalam nyerita fi sifati wudu'in ing dalam mertelaake carane atau sifate wudu'e Kanjeng Nabi. Fi sifatil wudu' ing dalam mertelaake carane utawa sifate wudu'e Kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa Abdullah ibnu Umar, kala ngendika sapa Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu summa masa nuli ngusap sinten Kanjeng Nabi. Summa masa nuli ngusap sinten Kanjeng Nabi. Biroksihi ya kelawan mustakanipun Kanjeng Nabi, rambut mustakanipun Kanjeng Nabi. Nah nih loh, wa adkhalalan manjingake sinten Kanjeng Nabi ya, wa adkhalalan manjingake sinten Kanjeng Nabi, wa adkhalalan manjingake sinten Kanjeng Nabi isba'aihi ing driji lorone Kanjeng Nabi. Jadi driji lorone dimasukkan ya. As-sabahateni yaiku penuduh lorone Kanjeng Nabi. Jadi isba'aihi ing driji lorone Kanjeng Nabi, driji loro sing dilebokke as-sabahateni yaiku driji penuduh lorone Kanjeng Nabi. Paham ya bahasa itu ya? Jadi isba'aihi ing driji lorone Kanjeng Nabi. Dan driji loro sing di as-sabahateni yaiku driji penuduh lorone Kanjeng Nabi. Berarti kalau driji penuduh kan penunjuk kayak. Nah. Ini dimasukkan nang ndi lek lebokke fi udunaihi. Ing dalam apa? Udun, kuping. Kuping basa kromone apa? Suca moto ya. Yang ketika nak iso dikromokke. Fi udunaihi ing dalam nun sewu kuping lorone Kanjeng Nabi kan ya. Wa masahalan nuli ngusap sinten Kanjeng Nabi. Ya, jadi telunjuk lorone dilebokke nang kupinge mau jero kupinge. Wa masahalan nuli ngusap sapa Kanjeng Nabi bi ibhamaihi kelawan jempolan lorone. Coba bi ibhamaini kelawan apa? Jempolan lorone. Berarti jempol kanan kiri. Dhahira udunaihi ing jabane kuping lorone Kanjeng Nabi. Berarti yang berjalan itu adalah apa? Jempol. Paham ya? Ini sudah. Yang ini penting sebenarnya. Ini aja. Yang dilakokke iki. Ya. Oke, sing dilakokke iki apa? Ibham. Berarti jempol. Nah, mau kan ngene-ngene tok klik-klik ngene kan. Ibu-ibu kan ngono. Maneman. Padahal prakteknya aja nih ini masuk ya, terus di apa jempolnya ini yang ditarik ke atas ke bawah ya. Oke, itu cara apa tadi ya, makanya di sini dikatakan seperti itu ya, jadi yang dimasukkan kedua jari ke dalam lubang telinga kemudian kedua jempolnya ini oke, ini prakteknya. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa sahaha lan lang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an kala ngendika sapa Abu Hurairah kala ngendika kala dawuh
Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ida staiqadha nalikane nglilir utawa tangi, ida staiqadha nalikane nglilir utawa tangi. Sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, mimmanamihi saking turune ahad, mimmanamihi saking turune ahad, ya. Nggon turune ahad fal yastansir. Fal yang tasir mongko becik. Nah aku biyen nyiprati kan. Ya. Lek ngarepake nyipratano sapa ahad ya. Fal yang tasir mongko fal yastasir ya. Nyemprot sebenarnya nyiprati banyu asline ngono ya. Fal yastaksir mongko becik nyemprot atau nyemprotano sapa ahad, nyemprot atau nyiprati mau ya. Monggo milih sing ndi, nyemprot ya oleh, nyiprati ya oleh. Fal yastansir mongko becik nyemprot atau nyiprati sapa ahad salasan kelawan telu ya. Selasan kelawan telu ya. Nih. Ngopo faina setan mongko sak temene setan, faina setan iku jadi kan yang sebanyu irung nyemprati nang banyu nang irung ping apa kan ngei nyesep faina setan mongko sak temene setan iku ya pitu nginep ya mabit nginep iso turu iso iku ya pitu nginep sapa setan utawa mabit sapa setan ala haisumihi ya ala haisumihi ing atase janur irunge ahad ala haisumihi ing atase janur irunge ahad mutafaqun ali. Dadi nek bareng lilir kita tahajud wabut ngono kae sing pertama langkah kita itu memasukkan air dalam itu ping 3 langsung hilang atau siwak atau gosok gigi hilang yang tuh prakteknya ya jadi nak nengki sukan ya apa banyak karena nak apa setan itu pada saat orang tidur itu paling seneng apa nggape nang lubang hidup sehingga ibaratnya kalau dinindak buku dia mau kena ora tangi nah, untuk mengusir tadi suruh ngasih apa makanya biasanya wong nak bar turu peto wae kan wangen. Ya, tapi nak janur irung iki kena banyu mau wis langsung hilang apa? Ngantuke. Sehingga setane lunga mau. Wa anhu lan saking Abu Hurairah, wa anhu lan saking Abu Hurairah. Idza staiqadha nalikane tangi, idza staiqadha ing dalem nalikane tangi, idza staiqadha ing dalem nalikane tangi, sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, min naumihi saking turune ahad, min naumihi saking turune ahad, wala yagmis mongko aja nyelupno sapa ahad. Palayak mis mangko aja nyelupno sapa ahad palayak mis mangko aja nyelupno sapa ahad ya dahu ing tangane ahad ya dahu ing tangane ahad fil inae ing dalem wadah sing ana banyune fil inae ing dalem wadah sing ana banyune hatta sehingga nyuci utawa mbasuh sapa ahad ing yadah sehingga mbasuh utawa nyuci sapa ahad ha ing wadah utawa ngusap sapa ahad ing yadahu ya yadah tangane mau sik hatta yang silaha sehingga ngusap sapa ahad ing yadahu salasan kelawan kaping 3 tapi saurunge masuk ke air ke dalam hidung tadi yang perlu dilakukan adalah tangannya apa dicuci ya jadi jangan sampai tangan itu belum suci sudah dimasukkan ke dalam tempat yang ada apa air
Fa inau kenapa argumennya gitu? Fa inau mangko sak temene ahad. Fa inau mangko sak temene ahad iku la yadri orang ngerti sapa ahad. Iku la yadri orang ngerti sapa ahad. Aina ing dalem digon, aina ing dalem digon, aina ing dalem digon batat nginep ya. Batat nginep apa ya dawu tangane ahad. Batat nginep apa ya dawu tangane ahad mutafakun alaih hada mutafakun alaih wa hada utawi iki hadis iku labdu Muslim. Jadi sebelum tangan Anda masuk ke tempat air untuk wudu tadi sebaiknya tangannya apa? Dicuci. Kenapa? Argumen Rasulullah sampaikan malam hari pada saat Anda tidur Anda tidak tahu tangan ini bergerilya kemana, kan itu ya. Bisa saja megang kemaluan, bisa saja ada telek cecak jatuh akhirnya kepegang dan bermacam-macam. Sehingga sebelum kita apa tadi untuk menggunakan tangan ini pada anggota-anggota yang lain supaya disuruh apa? Cuci tangan. Makanya perintah cuci tangan itu ya sudah ada sejak zaman. Jadi bangun tidur saja kita sudah dianjurkan untuk apa? Cuci tangan sebelum aktivitas-aktivitas yang lain. Itu bagian dari sunnah. Wa an Lakid ibnu Sabirah wa an Lakid ibnu Sabirah wa an Lakid lan saking Lakid ibnu Sabirah radhiyallahu an qala ngendika sinten Lakid ibnu Sabirah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isbahil wudu nyempurnakno isbah nyempurnakno sapa sira al wudhu'a ing wudu. Rasul dawuh sempurnakan wudumu wa khalil lan nyela-nyelanana sapa sira bainal asabi ing dalem pira-pira driji bainal asabi ing dalem antarane pira-pira driji. Baina ada kata-kata bainal asabi ing dalem antarane pira-pira driji. Wabalik lan banget no sapa sira fil istingsaki ing dalem nyesep banyu irung fil istingsaki ing dalem nyesep banyu irung wabalik lan banget no sapa sira fil istingsaki ing dalem nyesep banyu irung illa kejaba antakuna yen ta ana sapa sira iku iman wong kang poso. Jadi kalau tidak puasa memang memasukkan air ke dalam apa? Hidung dengan maksimal itu sangat dianjurkan. Ya, dengan maksimal. Ya memang awal-awal yang enggak biasa kan kena janur irungnya kan cengkrang ya. Tapi makanya yang konsep pertama tadi antara hidung dan mulut kok memasukkan air bersamaan itu tidak akan sampai ke janur. Kelebihannya kalau sekali ambil untuk dua tadi, paham ya? Gini sekali ambil masuk kemana? Mulut sama apa? Hidung. Itu tidak akan sampai ke janur. Tapi nak siji-siji memang ngake lewat tekan janur. Makanya memasukkan kumur sama air ke hidung itu ada dua praktek. Ada yang pisah satu-satu tadi, ada yang sekaligus. Monggo mau ikut yang mana silahkan. Nah, itu dilatih KBC, praktek ke KBC. Nanti enaknya yang mana, biasanya yang mana. Tapi kan kadang orang disesep, nak nengirung. Juga sedih. Ya, mana mending daripada orang sama sekali. Tapi nak praktek hadisnya enggak mau. Praktek hadis itu air apa? Dimasukin. Disedot baru dibuang. Orang temu enggak ini lorok Pak. Oke. Nak puasa jangan. Karena kalau puasa khawatir apa? Masuk. Puasa yang ngono kan. Gosokmu gigi mendingan esoknya. Atau bar sahur. Nak ra bar sahur pas wudu subuh gosok gigi. Dan nanti duhur sama asar itu jangan gosok gigi. Ya.
Makanya kalau Imam Syafi'i sampai mengatakan makruh tanzih itu kan makruh yang larangannya itu betul-betul dilarang banget. Kenapa? Loh, jenengan jam 12, jam loro, jam 3 kumur-kumur strong meneh kok. Sing kesel ngeleh ngorong bar apa? Kumuri langsung apa? Warek neh. Makanya nak jam segitu mending gak usah pakai, gak usah gosok gigi pakai apa? Air. Tapi bawanya apa? Siwak. Nah, siwak no problem. Itu, ya. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa al arba'a imam papat wa sahahalan nyohehake hu ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah. Wali Abi Dawud lan iku kedua Abu Dawud fi riwayatin ing dalam siji riwayat idza tawaddo'ta famat mit. Ya. Idza tawaddo'ta ta dawu idza tawaddo'ta ing dalam nalikane wudu sapa sira pamat mit mongko kemwa sapa sira. Wa an Utsman radhiyallahu an lan saking Utsman radhiyallahu an kala ngendika sapa Utsman inna nabiyya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Kanjeng Nabi ya iku bare ina iku kana ana sinten Kanjeng Nabi iku yukhallilu nyela-nyelani sinten Kanjeng Nabi lehyatahu ing apa jenggot ya basa haluse jenggot ya lehyatahu ing jenggote Kanjeng Nabi bil wudu'i ing dalam wudu akhraja ngetokake ku ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa sahahalan nyohehake ku ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah wa an Abdillah Ibnu Zaid lan saking Abdullah Ibnu Zaid radhiyallahu an kala ngendika sapa Abdullah Ibnu Zaid inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku utia den tekaake ing Kanjeng Nabi bisulusi mudin kelawan 2/3 mut bisulusai mudin kelawan 2/3 mut. Faja'ala mongko nuli tumandang sinten Kanjeng Nabi to ndadekake sinten Kanjeng Nabi to ndadekake sinten Nabi yatluka iku nggosoki ya sapa Kanjeng Nabi diroehi ing epek lorone Kanjeng Nabi iku yatluka ngosoki sinten Kanjeng Nabi diroehi ing epek-epeke loro Kanjeng Nabi. Akhraja Ahmad wa Ibnu Khuzaimah 2/3 mut sudah cukup buat wudu, jadi tidak terlalu boros. Makanya sebenarnya air aqua gelas itu juga sudah bisa untuk dijadikan apa? Maka nanti dalam bahasa Al-Quran wala tasrafu inallaha yuhibbul musrifin. Aja berlebih-lebihan. Allah tidak suka dengan hal yang apa? Berlebih-lebihan. Walaupun air melimpah tetap harus apa? Jangan maka meminimalkan wudu. Nak nang Arab kan Saudi kuwi gak ana kran sing gedene ora. Kran banter tapi miline sak bitingnya deh kabeh. Wili ya. Wili. Jadi banter tapi ya sak paku lah. Sehingga apa? Ndak boros air. Nah, kowe ini jar-jaran kran kok wuri-wuri ya. Nah, makanya bagi kita yang tahu ndak boleh gitu. Buka iklan enggak usah terlalu gede. Dan awake dhewe ketane nek ora akeh yuk ngono orang muantep. Kadang nek ora klambine telus iki ketae wudu jarene. Ada sebenarnya semakin menghemat itu semakin apa? Nah, kadang kan salah prinsip mau ketok buat akeh bikik ya. Enggak memang sebaiknya gitu. Ya. Oke. Terakhir. Nah, jamnya enggak usah suwe-suwe ngatuk.
Wa anhu lan saking Abdullah ibnu Zaid radhiyallahu annahu ing dawu anau sak temen Abdullah iku ro ningali sinten Abdullah an-nabi ing nabi iku ro ningali sapa Abdullah an-nabi ing nabi ya kudu ale ngalap sinten Kanjeng Nabi li udunehi krana mau ya apa ya kan wong salus e kuping ya li udunehi krana udune lorone Kanjeng Nabi kuping lorone Kanjeng Nabi ma'an ing banyu ghairul ma'i sing sakliyane banyu ghairul ma'i kang sakliyane banyu alladzi ya banyu akhoda kang ngalap sapa Kanjeng Nabi hu ing alladzi li ra'sihi malik rambut Mustafane Kanjeng Nabi nilu hadis bahwa apa untuk membasuh kedua telinga terpisah dari rambut. Nah, jadi ada yang satu pakai, ada yang apa? Monggo mau masuk yang mana santai, nek wis ngerti awake dhewe guys. Ngerti wong sing piye oleh ae. Jadi kita tidak akan mengatakan sedikit-sedikit orang itu sesat atau salah enggak. Kalau kita sudah tahu landasan hukumnya. Jadi boleh tadi muka dengan telinga langsung boleh. Yang kedua rambut sama langsung telinga. Yang ketiga prakteknya rambut baru air baru lagi masuk apa? Telinga. Nah, ini loh, nah telu ya paling enggak. Akhoda li ra'sihi akhoda kang nggunakake utawa sing sapa Kanjeng Nabi hu ing alati li ra'sihi krana rambut mustakane Kanjeng Nabi akhraja ngetokake hu ing hadis sapa Al Baihaqi Imam Baihaqi wa huwa lan utawi hadis inda Muslim ing dalem Muslim min hadzal wajhi saking iki dalan iku bilabdi dengan lapat wa masabi ra'sihi bima'in ghairu fadlin yadaihi. Artine wa masalah ngusap sinten Kanjeng Nabi biroksi kelawan rambut mustakanipun Kanjeng Nabi bimaen kelawan banyu ghairu fadliyataihin kang sakliyane banyu luwihane kanggo asta lorone Kanjeng Nabi ghairu fadliyataihin ghairi fadlin yataihi kang sakliyane banyu luwihane kanggo asta lorone Kanjeng Nabi. Jadi, nah dalam bahasa hadis yang lain, untuk tangan dan rambut itu adalah terpisah airnya, tidak satu paket, ya. Berarti tangan selesai sendiri, baru apa? Rambut. Wa utawi masa hati roksila akhirhi iku almadu lafat kang den reksa saking bener iku almahfudu lafat kang den reksa saking bener iku al-mahfudu lafat kang den reksa saking bener. Ana sing takoke ora tentang wudu. Landasane salat ya wudu ki mau. Paham? Alhamdulillah wis lanjut ke sesuk nah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw